kadang widowa tilarasati lumengser sing palenggen tumuju desa Sono Sukuh ngaturaken beksan gambir sawit sawet awis katur menjadipun merlangga para tamu wilujeng ngabersani wilujeng midhangetaken kangge cagak lenggah cagak mungon kangge jambi sayang. Not the Empat.
wong liya. Kita berikan disuntik pinanti pangis tulip streaming jasa sama SG Audio. Bebek ngeden barang, ya.
Melebu sayang. Neng opo seliramu sesuai.